lamun seneng sapa sira kabeh ayu hibba ing yen to demen ing yen to cinta ing yen to seneng padha kum ing sira kabeh sapa Allah taala wa rasuluhu lan utusane Allah faktu idza tumintum nekanono sira idza tumintum tatkalane diamanati sapa sira kabeh wasduku lan jujur sira kabeh idza hadastum tatkalane cerita-cerita sapa sira kabeh wa ahsinu lan bagusana sira kabeh jiwaroman ing tetanggane mak menungso jawara kang nanggani ya mankum ing sira kabeh rawahu Tabrani dawuh Kanjeng Nabi nek awake dhewe ku kepengin disenengi Allah taala pengen disenengi Allah taala pengen disenengi Rasulullah. Wong jenenge disenengi iku kan ya seneng kan ngono, Wong jenenge disenengi kan ya mesti seneng kan ngono. Lah awake dhewe kok kepengin disenengi Allah taala, kepengin disenengi Rasulullah. Dadi ya wong sing amanah. Dadi ya wong sing amanah sing iso dipercaya. Wasduku idza hadastum dadi wong sing jujur nalikane ngomong dadi wong sing jujur nalikane cerita-cerita aja gampang bodoni wa ahsinu jiwara man jawarakum tanggonem apiki wong kepengin disenengi Gusti Allah kok karo tanggane gak rukun wong kepengin disenengi Rasulullah kok tanggo karo tanggane gak rukun. Wong kepengin disenengi Gusti Allah, kepengin disenengi Rasulullah karo dulure gak rukun. Wong kepengin disenengi Gusti Allah, kepengin disenengi Rasulullah, wong karo gurune kok gak seneng. Salah kaprah. Dadi nek awake dhewe iki kepengin disenengi Rasulullah, kepengin disenengi Allah taala, kepengin disenengi Rasulullah, kon dadi wong sing amanah, kon dadi wong sing jujur, kon dadi wong sing gelem ngapiki sepadha-padha kan ngono. Gelem apik karo sepadha-padha. Nek awake dhewe nglakoni telu iki mang mesti disenengi Allah taala. Mesti disenengi Allah taala. Nek awake dhewe dadi wong sing amanah, dadi wong sing jujur, dadi wong sing gelem ngapiki sepadha-padha, mesti disenengi Allah taala. Gampang asine. Cuma kadang awake dhewe ku ngrasa abot iku pancen ya awake dhewe gak punya niat ngono lho. Gak punya niat untuk disenengi Allah taala. Gak punya niat untuk disenengi Rasulullah. Wong awake dhewe kepengin disenengi pacar. Wong awake dhewe kepengin disenengi pacar, kepengin disenengi bojo. Iku oleh usaha mati-matian. Paribasane oleh usaha iku mati-matian. Wis piye carane aku disenengi bojo, piye carane aku disenengi pacar. Lha kepengin disenengi Gusti Allah, kepengin disenengi Rasulullah kok ora usaha. Ora usaha dadi wong sing amanah, ora usaha dadi wong sing jujur, ora usaha dadi wong sing gelem ngwongno wong. Iki kan yo berarti oleh kepengin disenengi kan yo ngapusi. Oleh kepengin disenengi kan yo ngapusi. Oleh cinta kan yo ngapusi. Lah dia mesti tahu jatuh cinta karo wong, gak mungkin gak. Cara wong sing disenengi oleh umpama njaluk ngono kan aja berusaha untuk memenuhi penjalukane, untuk memenuhi permintaannya. Piye carane? Ben aku disenengi kan ngono. Masih bos pokoknya semaksimal mungkin lah oleh usaha.
Wong kepengin disenengi yo bojo kepengin disenengi bojo. Njek pacar kepengin disenengi pacar gak ada usahane blas. Apa yo percaya kan ngono lho. Kan yo ora mungkin percaya, kadang awake dhewe wis usaha wae. Wong wedok jare percaya kok. Ngarani jeh kurang maksimal. Ngarani jeh kurang kok oleh cinta kok. Nek kowe wong cinta aku tenanan ya oleh usaha tenanan. Ijeh ngono wae. Apa meneh awake dhewe gak usaha. Meneh gak usah blas, ya tambah. Ora dipercaya blas. Jadi cinta itu butuh bukti. Jadi cinta itu butuh bukti, tidak hanya sekedar dengan kata-kata kan. Jadi begitu juga cintane awake dhewe Gusti Allah. Cintane awake dhewe ning Gusti Allah. Itu juga butuh bukti. Artinya kita harus mampu membuktikan karena cinta itu butuh bukti. Enggak hanya sekedar dengan kata-kata, hanya sekedar dengan kata-kata itu bukan cinta kan. Bukan cinta. Bias cilik pun iso muni I love you, aku cinta padamu. Aku kepengin disenengi caiku. Tapi kan dhek gak ono usahane, wong pancen dhek urung denger cinta kan. Padahal dhek gak cinta kan. Nah, cinta itu butuh pembuktian.